sen. Jangan mundur, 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 mundur. Angel, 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 angel. Wes angel, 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 angel. Angel temen tuti ramu, angel temen tuti ramu. Ora-ora aku iki ora selingkuh. Temenan ora-ora, aku ora selingkuh karo kancaku. Ora-ora. Ora temenan, temen ora temen. Ayo, Mas. Terus, terus. Terus, Mas, terus, terus. Upang, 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 upang. Wisri, jatahmu saya mengambil wisri. Bayar aku lira. Saya jalukmu. Ya, saya jeron-jeron ini gak gue kapi, Sri. Ya kan, mabu kan. Gak bisa aku nyerah. Wait.